Cak Dul. Apa Cak Dul? Aku tak dul, Cak Dul. Tuku tak duli. Mani kan ya. Oh, mau papat. Mani kok. Ngeredai. Oke, persiapan prepare episode kedua. Iya, sayangan. Persiapkan tripod. Ini ketok Mas, ini ketok. Ini. Action. Mari ngelpon wedhus ana sing ngirim kopi enak ya. Cak, iki Cak kopi nih, Cak. Alhamdulillah. Punya teman. Cinta kamu tiba. Mari ngelpon wedhus ana sing ngirim kopi enak iki. Cak, iki Cak kopi nih. Keren nih sama grogi Pak, kau yang nganten. Dah. Cak, tak kutangan Cak. Laku biasa Joko tok kono gudukan iku lungguh. Iku. Heeh. Coba sik mlaku biasa. Masa guyu seperti biasa balik. Laku. Hah? Iku. Masa apa ya Ojo sasen. Adik iki paling. Piye, Mas? Siap ya? Siap. Entuk aku. Entuk apa? Hah? Entuk. Ngantuk. Coba. Ayo. Ngomong apa pas ngomong. Mas Ilham, gimana? Siap? Duh. Satu. Jalan jajal bahan ya ta. Ngawal ayo. Kamera action. Enak lapo iki prenan. Tuh. Ngene iki enak turat. Aku bolan enak ini. Ngomong males aku kulitku sing putih dadi. Ngene ya, Bu. Kulit sing tangan ae. Sing putih mulus Sing putih mulus dadi ireng. Kayak awakmu ya. Aku anu kok. Putih-putih anu ki
Enggak usah. Langsung. Langsung aja. Nang guyu to. Langsung ditakokne. Apa ana begini karo. Betul. Betul. Beneran apa tuh? Ngono ya. Ini kene apa no ya. Ini kok ngene. Ini kene. Ayo apa no? Bagi Bagian sing salah coret ae. ya. Cak oh sik tuh. Aku dang sio. Di sio ini satu. Metu. Aduh, baik. Iya toh. Melbu mereng, metu mereng. Metu mereng. Angine wis cacah. Ngene iki enak prenan dolan opo ngene iki? Ngene iki yo turu tok ngene iki. Ayo balane mah go kulit pusing putih mulus dadi wireng kaya awakmu. Dapuranmu ngono kok. Adulan nek naik. Dolan opo ngene iki naik? Dolan opo? Tak mikir sik. Lah aku duwe dolan opo? Apa? Tebak-tebakan. Ayo, sing kalah dicoret yo. Yo, dicoret apa ngene iki yo? Apa yo? Lah iki kebawan tiga. Yo, ayo. Labang, Mas. Pateni. Sopo kayak nyanyi Indonesia Raya? Indonesia, tanah airku. Merdeka. Negeriku yang ku cinta. Dal. Mat. Cuk. Brother. Jalan. Excel. Ini ya dulu. Tak ceritani. Piye? Dulu. Sing tenang, Bos. Sing tenang. Nanti to sing penak. Ngene lho, Catu. Aku ngi mergawe ora sak ulan. Ditokne nek. Lah wis ditokne piye? Ya piye? Jarene atasan kuwi alasane turu nang. Sik, awakmu turu-turu tenan to ora lho? Heeh. Turu. Ya ngene lho, Ru. Niat mergawe iki ora golek perkara. Niat golek rezeki, ora golek rai. Niat golek duit, ora golek penyakit. Piye awakmu? Lah piye to, Cak Dul? Piye? Lah iya. Ya piye? Lah aku masih turu tapi penggawean wis mari kok. Yo, masih ana pengen mari yo jengono mergawe sing profesional ngono lho. Ya. Kadang iki. Lah iya. Mumpung isih eno gawe giat semangat. Yo. Terus piye? Bar. Terus piye? Lah terus ini lho Cak Dul. Aku yo kakek utang. Tapi asine isih ono simpenan. Tapi ngono kancaku wangel jalu utang. Ya jane ngono ku jalune apik-apik. Tapi ngene lho. Ngutangi wong iki ora kaya jaman biyen. Ngutangi wong saiki ku wewo. Ya ibarate tuku motor Jepang mesine Honda kleru. Potong. Bub. Helm apa? Oleh apa ini? Mungkin lo. Ayo. Gantian. Nah, iya. Spier ini. Coba Mas ya. Aduh. Bos, emang kan nyanyi tuh. Lagu ceritanya ini kok langsung standby ini. Jangan sih kok kono. Lu Cak Dul.
dikit sih. Mana nih? Sandalan mas. Sandalan. Gak usah. Masih lah. Duh. Ini kayak gini apa Deh.